Kembali bersama Mbak Lucy Brahman setelah empat bidadari. Berbidadari terus diganti Bidodoro. Ya bidadari. bidadari. Kowe ora ngerti nom-nomane Mbak Lucy kok, Jo. lah, Wah, awake ya cilik ngono kuwi. Oh, Biyen wis jaman apa VCD kuwi. Weh. Rian penyanyi napa pesinden to, Pak? Yo pesinden, yo penyanyi apa Wah, aja. aku mbiyen awakku kan Mbak Ida Lili karo Lala. Mbak Ida Lala karo Yosi. Yo Sakmene. sakmene lah kok iki terus ngene iki. Wah, piye to? Kebledosan kompor gas. Iya Ning Mbah Kong seneng sing empuk-empuk. Ayo. Lah, ngene iki kan selerane Mbah Kong. Lek Tenan. kabeh sinden sing langsing-langsing bodine sing lincir-lincir. Kaya gitar Mbak Kongi ngendikan Australia. sesuai hati nurani ora bodoni. Nek Mbak ini tangane adem, nek Mbak Yosi tangane Yo. atos, nek Mbak Lucy jare empuk. Nah iya ini kan selerane ABG Ya. gitu. Terus setengah ABG. Lah iki lek sing rada kedaluwarsa ya aku iki. Nek awakmu ki- Selerane. Lah yo nyepaki sing ngono-ngono kuwi, mosok kabeh kon nyepaki sing nom-noman. Lah iya, yo nyepaki sing mendem barang ngono. Oke, Dian wong edan. Oke, Karo Mbak Ida Lala, karo Mbak Oh Ida Lala. siap-siap. Nah, saiki lho kembar aku. Walah. Alah. Bodiku mbiyen kaya ngene iki. Masa? Aku mlaku ngene sekeh wong lanang 1000 do ngene kabeh le. Waduh. Mlakune piye, Mbak? Mlakune piye, Mbak? Mlakune ngene iki tekokne ya sira percaya. Masamu piye? Saiki kok aku ki nek nggo lha iya aku sepeda motor ki cendek nek digonceki Mbak Yosi Mbak Lucy ki lho. Sedul kok iso turah ngono. Turah. Coba slendro-slendro sama jengleng wong loro, Jo. Oke. Banyuwangen wong loro. Sik jujur iki Mas Sigit, aku mau mbaten kat mau tak brone unek-unek. Aku kan wonge blak kotang. Nggih. Anu apa eneke ngono lho Mas Iya, Teh, iya, ya iya. apa adanya. Bar anu suwirah ketemu iku malah kobong rai. Iki rare. Rupane jolan malah kobong ngono lho. Lho awakmu ora ngerti aku iki batin iki aku iki maune ya ora ngene iki. Iki jo kenek rudal balistik. Pirang-pirang dino ngedos teng sawah. Oh layak delok lho anu karo jejer karo Mbak Ida Lala. Piye, Mbak? Masyaallah. Alah wong sing Kaya penting- napa, Mbak? Masyaallah Gusti Allah. Kaya Janaka karo Sri Kandi. Kok apik men. Ya, Kaya Sri Kandi karo Midodari nyangking munyuk. apa sing penting urip wong ganteng karo elek nek wis dadi bojone sing dienggo ya gak raine wae ya Mbak. Lah apane? Terus sing dinggo? Apa nih? Jarene. Tapi ya bener lho Mbak Ida. Bener, Kaya Pi. awake dhewe ngene iki sinden kan ben-bengi ditinggali ngalih. Nggih. Tinggali tanggapan ngoten maksudnya. Nggih. Dia bojo ya kaya kono anggrek ngene iki awet malahan. Malah awet. Tanggane ra doyan kok. Nek kok mbok tinggal ning omah mbok tundung minggat iki ora ono ngleles kok. Oh alah. Upama jujur, Jo. Upama jujur ya. Upama padha legane antara Mbak Ida karo Mbak Lucy kowe milih bojo sapa? Lah nek kepengin awet urip kaya Mbah Kaji ya milih sing ngene iki to Pak Ikit. Kok iso? Lah milih ngene iki apa ora ngerontoki to Pak Ikit. Kok iso ngerontoki? Lah kok gak kaget terus kok. Lah nek rono. Ayo Mas. Kaget nek. Kowe mesti uripmu saya alum, saya alum. Cilik. Tapi tak omongi lek wong lanang ki engko wong lanange halus sing perempuane halus ya malah ora penak. Lah kok ora Kudu lek wong lanang halus kudu duwe bojo sing bergas. Oh, Mbak Ida kan halus to, Nah, dari Solo. Solo. Lah, omahmu kobongan, omahmu kobongan. Lek matur, Mas Jolang. Kompore mbledos omahe kobong sedeng bongko kowe. Lek aku ndek bojo aku, malah Mas omahe kobongan dek piye iki tulung. Ndang slamet. Harap apa lah nek Mbak Ida lah. Nduk iki lho Mbak anu Mbah Buyut tinggal iso ngedusi lah awakmu apa ora urip nah sok. Oh iya iso urip. Dijingleng, Jo, jingleng. Oke. Neng neng nong nong mambiat mayo. Kula rumiyin menapa Mbak Lucy rumiyin? Jenengan Wes, riyin. oh, Iki iya. kok dienggo tombo. Sapa? Tombo manis. Ayo Mbak Ida. Membiat mayon Nangit dia manjat ayo deh. Wup, umbul. penake kaya ngene alah. Wes dhuwit kok Mbah Kaji engko rene kok.
Cari sapa? Oleh ndek bojo ayu kaya Mbak Ida lala-malah ndang disedakne tanggamu kapan jolang ndang mati. Bojone ndang tak lusuri. Ketoke kok bener, Cok. Genti Mbak Lucy jeng. Lah iya. Kok biyo piye? Bar iki terus iki. Gila, muka. Ora ming tak betah-betahke ngono. Empuk lho, Mbak Lucy empuk lho. Ngendikane Mbah Kaji wae, Lucy empuk. Coba dibuktekke yen empuk. Ya. Ayo sing Mau ketok apa mbok soro Mbak Ida aku malah empuk-empuk. Wong urip pilihan timbang ana sing dipilih ra ancen milih. Oh iya. Ra. Ayo, Mbak. Kaya bagus-bagus kok. Suwarane Tiapi. gandeng belambiangan. Kosek to, kok nyingklak itu. Ngenteni kendangnya ben sak bares dikek ater-ater kendang lagi mumbul. Laura wae meneh dodoku diremet. Kocok. Wong awakmu ki ngene lho, Blak. Laura wae drat wis mbok ngkro imbure cucu kok mbok remet. Kocok. Aku eling Mbak Kaji sing empruk mau lho. Mbak Kaji, entek 500 ora dinyenene kowe gratis. Sumpah aku iki awak sing tak cekel mau ora kuwi kok. Kene apane, Mbak? Ora iku. Lah? Bocah iki. Tong setan. Lah ora ngono. Ha. Pasti. Baleni. Ra. Lah? Tanganku gatel. Masamu aku lara gudikan. Ora kenek walang sangit. Aku iki malah biduren. Ya wis wong loro. Ayo do golek lenga putih. Yo. Kene wis ancang-ancang. Mbak Lucy tetepan. Iya lu. Yo. Lempon bar kula. Wis tok. Tanduk. Terus tanduk yo. Hait. Sik, ceblok lho brodol kabeh. Gel aku. Kita wis tuwa kok metet Lah kabeh. kok tangkek sing ngenek niku lho yo. Gratis demak. Ngono ku sekali-sekali terus. Sekali-sekali piye yo? Sekali-sekali yen ben bengi ya. Tak iso yo. LC 500 aku gratis. Alang kok 20 yo oke yo. Nyaram biai. Hai. Sengaja. No Ayo. no swanta. Keto, aku lho sak umur-umur jog klitik terus apa kuwi komet gedine sakmono kuat lho. Lah gendong wis ora senjengake. Wong aku ki Wakil aku. abot kok 20 kilo bersih. Lah gocekane kono ya. Lah iso. No. Teko ngendi mau? No. No swanta. Mumbul. Alah ora mempan. Sing marahi empruk. Ora iso dek jenglek, kudu Ora tuwalek iso. sing wedok sing jenglek. Oh, Eh. Hmm. Nah. berarti Mbak Lucy sing mumbul. Iya. Iya. Ayo, banyu wangi. Ayo. Sik Mas. Ono apa? Sales. Kok sales Iki piye, jajan matur sales. nuwun. Matur nuwun. Nah. Suwun, Pak. Ora kudu apik dagelan ora kudu apik. Heeh. Saurarane dilaras to, Mas. Oh iya, Ding. Dingaren ngerti laras barang. Banyu. Kaya Banyu. mblek banyu. Banyu. Mas. Ba. Ba. Nah, Ah. ora mbak. Ba. Merongos iki ora apa-apa. Banyu. Madem Mbak Lucy no. Bia. Banyu. Ogah aku lek banyu. Apa sing Apa milih? sing bener? Banyu wangi. Lah iya. Banyu wangi. Mas ya. Ya papadian. Muni. Kulut bokong kowe muni. Yo, Mbak Ida. Wejo. Dolang.
Wis gini Mbak Ida, Mbak Ida. Kulon kanang wetan segeret lor lan kidul lalas angker angker liwat Belambiangan aja takon senang susah di sangga Tanah India Gumialare Ora nganggo he Husen. Ora ku hehe sen. Gumel yaring. Kancaku sajake ono sing kangen. Temen seri Nusantara Belambiangan, Belambiangan Kembali Taman Sari Nusantara Belambiangan Belambiangan Kembali Taman Sari Nusantara Belambiangan susah senangnya wela aja takon wis pirang-pirang jaman turun temurun yo wis kelakon akeh prahara tapi pengen dirawake biru nyara makin gede makin lambat oke apa sekian dira Belambiangan susah senangnya ojo takon sawalan kepona dirowe romake syukur mudipi aja kangelan yanyu mirip pake gede sumber dira rakyat pake goyang ngukir lenjangan sing Gerajakan Banyuwangi Sakramban ya, Cok. Dados. Ya, baik dalalaya, enak-enak ya. Gerajakan Banyuwangi
sir-siran nambi kandangan keliling laku nyanyuanian sir-siran nambi kandangan kendeng laku kunjuk Mbak Ira saking Taiwan CFC Kurwil Taiwan. Luar negeri. Luar negeri.